Lajeng acahipun dumateng siya para tamu, monggo kadang-kadang KMP Gedruk wau sampun wonten dawuh, kondang digarap sing ndang gayeng. Oke, siap. Ah. Kae lho sing ngejob. Dikira aku piye? Sing ngejob Mas iki Mas nggih. Kalau monggo kadang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sugeng amirsani
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kawula nuwun, rinega saking pakurmatan panjenenganipun para tamu kakung putri. Karahayon katentreman sewilosaning Gusti Kang Magung. Mugi tansah sinandhing dhumateng si para tamu kakung putri ugi kula. Dhumateng sagung puni sepuh, aji sepuh. Ingkang hanggung pono ing pawawas mipah lebdo ing pitutur mangka guna ing pawiyatan. Wonten ngarsanipun para alim ulama, para hajah, para haji, para ustad lan ge ustadzah ingkang rinten dalu tansah sinandhing wonten kitab suci wahyuning ilahi ingkang sinutarsana. Dhumateng siwara tamu kakung hormati tan kantun mandhaping praja kadang tumaruna wonten ing laladan Keongan RT Sedasa Sigit Tangen Sragen ingkang ugi kala tresnan. Saderengipun monggo sareng sampun ngarsani Gusti Kang Magung, Gusti Kang Mamirah, Gusti Kang ngarsa jagat Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun maringi makiter kanikmatan, karahmatan, kebagasarasan, katitik dalu kalenggahan. Kula lampet dengan sami saged makempal wiji nuhune napa ingkang dados hajat saha pripun panjenenganipun Bapak Suratno, Ibu Yati kanthi boten wonten alangan setunggal menapa amin. Allahumma amin. Alhamdulillah dalu kalenggahan kula sakadang KMB Gedruk dalu kalenggahan marak sowan boten pribadi pun kinanten ugi nganti widiwatu wata cacah sekawan. Mbok prisikal saiji kasuwun jumeneng mijil tepi saking laladan Madiun Nita Ciplu. Kasusul Widiwati kang nomor kalih mijil tebih saking laladan Blitar Jawa Timur diajeng Sela Boli. Kasusul Widiwati kang nomor 3 mijil tepi saking laladan Surakarta ada si cantik Rifa Rifu. Pungkasan asli putri Bumi Sukawati ada si cantik Dita Merlin. Yo. Terimalah salam budaya dari kami, KMP Gedruknya Sragen.
Matur sembah nuwun salam pambuka saya kadang-kadang campur sari KMP Gedruk dalu kalegan marak suwan mogestu saged nuju prana dumateng isih para tamu saged tinggi cagak lelenggahan ugi jampi